tak enteni lho iki mau. Iki dipangan dhisik lho, Bu. Oh, keren bidang. Senenganmu kok Kakang. Yo aku yo matur nuwun. Ngene lho, coba. Dipangan dhisik sampe iki mesti luwe lho Kakang. Mestine luwe. Aku iki mesake sampean nek luwe lho. Lem. Aku kowe saka ngomong mau wis mangan wareg kok, Kang. Wis wareg. Sampe kene lho, Mbak. Piye to, Kang? Semune kaya ana wigati sing arep kok kandhake kelawan aku lho. Lho pancen bener kowe iki mau ya wis tak enteni. Aku kok enteni nang kene lho. Ora ndak Arep-arep. Oh, wis arep-arep, Pak. Lah ya nggonku mlaku nganti kesandung-sandung iki mau kok arep-arep. Aku iki arep duweni bojo, aku seneng bocah wadon, bocah wedok. Jebul sampean iki wis duweni pacangan. Kuwi bener. Arep duweni bojo. Heeh. Aku ya melu seneng lho, Kang. Melu seneng. Oh iya. Nanging aku ya ditepungke to, Kang. Bocah wadon Piye iki to? sing kok tresnani. Pengen ngerti. Iya to. Ora liya mung kowe dhewe sing Mbak. Aku seneng karo kowe. Aku yo kaget bareng sampean iki kon nggawa wadon sing kok tresnani jebul malah aku. Apa ya sampean lali Kakang Senggono? Ana ing pertapan Giriwarna kene antarane murid lan murid ora dikeparengake padha bebojoan Kakang. Nanging gene apa sampean iki kepengin nerak kewaler Kakang? Iki saka gede rasa tresnaku Ora, Kakang. karo kowe kok. Aku wedi mengkone yen to bobo iki mangerteni. Belum ya. Ora Kakang. Ning kene ora ono bobo rasa wedi. Aja kok bacotke tumindakmu kuwi Bunga, Kakang. ayo. Mbak. Beneran kucing. Arep ngancani aku golek renjak. Ora, wal saka kuwi. Iya ana wigati sing kudu tak biakake kelan kowe. Ning ngopo Kakang? Ning ana magepokane karo wong wadi ana ing pertapan Giriwarna. Dadak nganggo wadi barang lho. Iya, wong kalebu waler jan. Hah? Wong waler ana ing Giriwarna. Coba genano. Ngene ya. Heeh. Aku tak bloko. Cetane aku seneng kowe, kucing. Edan kowe. Hah? Kok edan kowe jangkep nalarku. Ijek cakep kok kok seneng karo aku. Lah kene apa aku ora bisa ngapusi rasa lho, kucing. Aku mau Kakang. Kucing! Kucing! Boyo tulungono aku Kakang, aku doyak-oyak karo Kakang Senggono iki lho. Kowe diluput apa? Aku arep dipek bojo. Edan. Lah iya, aku wis kandha yen aku kuwi ora bisa nampa katresnane. Oh, yang Giriwarna ki murid padha murid ora entuk susah. Sian. Aku nerang Jare ngono ya aku wis duweni pacangan, titian bocah lanang sing tak tresnani kok Kakang. apa? Sampean dhewe. Siapa? Lho, Kakang Sadono. Ya. Ngapa to? Aku doyak-oyak karo Kakang Lanjang Suram ki lho. Lapa? Aku arep dipek bojo. Edan kabeh bocah-bocah iki. Lah iya to, arepe piye wong jeneng wong seneng ki ora kena dipeksa to Kakang. Lah iya. Ayo. Apa? Aku pilih mbok pek bojo ae Kakang. Kowe gendeng padha ae. Kakang!
derajat sinten? Kene. Badok basu. Dak mboten Mas Agus ah. Iya. Mas Agus Panja apa Mas Agus sapa? Nek Mas Agus Panja, Mas Agus Son itu sae. Sae ya. Nggih sae. Terus bujung Kene iki jeneng Agus ki pirang-pirang. Agus kepruk ya ono, Agus Son ya ono. Agus ning kene tak hitung ono sak losen. nggih. Pun beres. Kok beres iki ngerti Betari Dewi apa durung? Nika jenengan sinten? Aku Dewi Sri. Dewi Sri. Betari ku Betari panggonane apa? papan ana ing Salendra Bawana. Nggih. Terus saiki aku mudhun ana ing Macapada. Nggih. Dewi Sri wae. Pun hasil kajate nggih. Lah terus wangsulanku piye iki? Lah rene wangunan. Pun beres jenengan mriki sinten sing bujung? Betari Dewi Sri. Apa kowe? Wan jlajikan ning kene. Aku Badok Basu. Badok Basu arep lha apa kowe? Goleki Dewi Sri. Dewi Sri nek wis ketemu arep bapakno. Tak boyongane ribet irang tak pek bojo. Mbok pek bojo? Apa kowe nang duwe bojo? Aku durung duweni bojo. Eh. Tengil sapa jenengmu? Nggih niku wau. Jenengmu inggih niku wau. Nggih tengil niku wau jeneng kula. Apane sing tengil-tengil? Sampeyan goleki dhewe ah. Kok goleki dhewe kok bingungke. Niki sing goleki sampeyan niki nggih. Mbok Dewi ngerti kowe jeneng Pripun? Betari Dewi Sri. Pripun? Betari Dewi Sri kowe ngerti? Derek dateng montore rusak. Ayo ulungke aku. Mboten tak paringno. Sampeyan arep mboyong Dewi Sri wonten pitukane. Pitukune apa, Ngil? Langkono wangkene tengil-tengil. Kowe mbatang nyang kene bakal tak langkai. Perang ah. Kowe apa iso perang? Mbet kowe perang sik apa aku sembet? Dereng datang montore. Tak kuampleng. Coba tutugno Badok Basu. Nah aku mbatut sapa sing dadi pepalang? Dadi pepalangku ya aku utawa iki. Iki sapa? Joko Tani. Joko Tani kanca rawangmu. Iya. Ngendi pawongane? Iki. Oh. Iya mangan bothong nek telur. Aku Joko Tani. Kowe jeneng aran Ono Joko apa? Tani. Bothong urang. Entek piro? Telung. Sapa? Telung tom. Telung tom yo wong iki lho. Mulane iki ora ngantek diketet ngene iki. Aku icip-icip entek 5 pijo. Pun tangan teman. Apa bener kowe jeneng aran Joko Aku Tani? Joko Tani. Hei Joko Tani. Sumono Sumono Badok Basu. pancen aku goleki kan Betari Dewi Sri. Kowe sumingkira nak pancen kowe welas asih karo aku. Yen pancen kowe kepengin mboyong Betari Dewi Sri kena. Waton bisa nglangkai wangkene bocah iki. Man. Tendakno man. Wah, kamu kangen. Kowe Kewani apa ora? Bet, Wani ah, iki wani apa ora? wong bekas wong ilir ngene rawani. Yen ora wani selak kedisian tiyang. Ora relek pamerno. Arep apa kowe? Perang ah lek. Sing bocah perang. Saiki piye lho musuhku kuwe lho kuwe. Aku. Ya, padahal dene jalukmu apa? Jaluk dhuwit. Aku durung bayaran, ora duwe duit. Nek buta jok bayaran duit. bayaranku je sesuk nek karo ka. Lah iya perang. Perang. Lah Aku dalu. mangsaku takok duit saiki, ayo. Perang kok kalau ulo dumung jurusmu kuwi. Kuwi jurus sapa, Met? Jurus Bet. Jurusan kono iku kono kae. ora engko malah ketemu wong lemu. Kowe kok doangel iki. Ayo. Dene aku. Bet. Kowe kurang perang kok kaya manuk coblok iku. Ayo perang noto. Wis. Hei, sila!
Ojo kok sengguh aku kalah karo kowe ora. Nanging aku mabur ana ing sisih lor wetan. Eden iling-iling yo Joko Tani. Nak ana wayah esuk rimis-rimis ana guduk ya kuwi kawujudanku Joko Tani. Cukup. Sapa? Aku Windusari. Kowe termasuk bojone Kumam? Aku ora termasuk apa-apa. Termasuk apa? Kowe mam yo bojone ku. Ura-ura nek guyu kaget aku. Modal guyun tok kok entuk sembarang dina. Aduh. Anten apa, Mbak? Kowe sing mateni kadangku Kamas Badhok Basu. Nggih. Ning kene aku ora trimake patine kadangku kowe kudu mati saka tanganku. Sampean ra trimano. Ayo! Maju legane. Ya! Doto sari milih. Ayo males, Man. Ayo, arek malas yuk. Sok krebul-krebul. Wong elek-elek sumingkir. Aku njaluk sing bagus kae. Sing bagus. Kowe sing bagus ya. Bet. Tanding ono. Apa? Iki bagus. Oh, gantenge. Baguse wong sak kebon binatang. Amit, minggir. Windusari. Apa? Pancen sing nirake sedulurmu kala Badhok Basu kuwi. Ning ngono kowe kudu mati saka tanganku Joko Tani. Awas cocok. Joko Tani, aku matur nuwun banget sakwise aku kok sampurnake. Saiki aku ambil sak tengahing segara, kawujudanku dadi urang windu. Mula Joko Tani, muga wae urang windu bisa ngurakapi wong-wong saka ing mandeng sakupane. Cukup Joko Tani. Ora semua kaporo sampeyan. Mak dadi aku nganti kaget iki. Sampean nggih kalebu mriku. Takon iki aneh. Kamas Badhok Basu. Oh, kowe iki adine Badhok Basu karo adine orang Windu. Bener. Nek ngono kowe ora apa? Dadi kowe sing mateni. Ngene lho. Kowe sing mateni. Nek ngono kowe ora nrimano patine Badhok Basu karo Iya bener. sing siji mam sapa lah? Windusari. Windusari. Kowe jeneng sapa? Aku Roro Sundep. Apa? Roro Sundep. Iki ra penyakit iki padha wae. Piye? Piye? Sundep. Tambahi Roro. Roro Sundep. Ah, Kadang-kadang wis tak sirnakno. Saiki ganti kowe Sundep. Roro. kali maju. Oh, tak ingklek kowe. Ingklek. Alah. Awake sak botol Yakult ae. Beli. Bojone ra ketok. Sing nang malu, Dara. Monggo, monggo. Monggo, Dara. Joko Tani. Yen pan
Kok nek anen ki mbok pateni. Iya. Kowe sesuk ora dimasakno. Loh, ora Wes dimasak. kok dimasakno lho. Lah nek iki mbok pateni terus anak piye? Kuleta ta minggir. Oh, jebul kene wali karo aku. Gak wani. Wes ora usah iki lho. Wis aku dia. Iki lho tangan-tangan. Piye? Hah? Arep piye? Eh? Wani kowe? Arep piye? Loh. Arep piye? Kono ku nek omah ya ngono iku wae. Omah sing omah. Ayo, ini kesempatan. Ayo. Takoni ya, Man. Sopo kuwi? Man. Raine nang kene lho. Ayam bane ngene arek. Galake cah. Wong urung galak-galak disengap ngono wae loyo kok malah mulane kowe selot gering. Sakmene kok. Piye? Sopo kowe? Aku Manyar Sari. Manyar Sari. Mbok takok ya, Dek. Sopo kowe? Bojone dhewe ditakon. Bojo. Kowe arep apa? Kowe arep apa nih? Aku arep bales matine kadangku. Kadang sapa? Kudu guyu aku. Hah? Kok iso kudu guyu ngene iki? Ayo wong sama do padon-padonan. Ya aku nek ngono padhen karo Joko Tani wae. Wah, kurus sama ya ndang pateni. Lho, kowe, bojo kowe tak pateni. Wong bareng matine ketoprak kok iso. Ora dikae piye? Wani to ora jane. Man. Kowe wani apa ora? Pateni man. Monggo, Loro. Tak sile pusaka. Dolanan. Wong ya wis duwe pusaka dadak Kok nyilih. pateni orane gumantung kowe? Oke. Ayo. Jarene, kene namati. Aku dudul. Aku kok upama dadi sing wedok. Kurangkan saja. Nek ngono ngene ae. Kowe tak pateni nek kowe mati aku dadi rondo. Piye? Oke, baik. Memang Kok aman ketoke? Tak pateni kendang mati. Mati ajak bojone ben. Yo ayo jare arep mateni wani tenan ora. Ngono. Lah aku mateni. Mateni ah. Enggak warai. Mateni ngisor milai lho. Nek kene ora bakal mati lho. Iki nguripne. Mana dodolan ngono ana cah cilik-cilik. Tani kok milih. Ayo. Pateni man. Dora. Dor jangkrik iki. Dor. Duduk. Kowe iki iso to ora jane? Ya. Nek kowe ra iso Ayo ana Adi, Joko Tani wae. kowe nek iki di. Angel kok titi. Gua pengen sampean titik kondang dor kok Mas. Ora ngono. Kita kok angel kabeh kowe gimana, Man? Aku ra mentolo. Ora mentolo. Gak mentolo. Ora kuwi. Sebab kira ngerti lapale. Iya iso dolanan. Ra cara rapale. Iya. Piye rapale iku? Oh, rahasia. Wis, ikhlasno, Man. Siap. Man, ikhlasno. Mayang Sari kita pateni tenan opo pati? Eto. Yo pateni etok-etok ae, Bos. Lho, kok wis pesen koyo ngene iki terus piye? Mayang Sari. Piye? Apa sediamu? Bak rasa pangigit teko-teko ae. Aku ora nrimakake mateni kadang-kadangku. Mula ana ing papan kene, aku bakal pi males marang matine. Mati dene Cian. Joko Tani, aja seneng atimu. Mula saiki aku malah dadi manuk Manyar, bakal rusak tanduran-tanduran Tani. Aja kuwatir, Man. Bojomu wis tumekaning pati. Kok iso sapa kowe? Ono tunggale wae. Sapa Mas? Jenenge Mas. Aku sapi gumaran yo gumaran sapi. Oh, lah napa tekan kene? Aku goleki manungsa sing gawe patine nyerat badhok. Oh, ora trimo. Iya. Ya wis,
Joko Tani, Sirnana. Ndi sing mateni Bathuk Bas? Aku sing mateni Kala Bathuk Bas. Apa Gus? Aku Joko Tani. Joko Tani. Ya, papan pabulan kini ngemtokake kowe mati saka tangan. Ayo. Yen pancen pranyata ora kena tak eman, sirna saka Yayi Sodolanang sapu teman. Aku ora wedi. Saiki kowe lemes ora ndek daya, kowe arep apa? Aku angin randuwe daya. Ah ya ora ndek daya. Ora mati, iki kenolo. Kowe ku ape linggih kok iso bingung iki. Ya. Nek baturi linggih. Pesen kopi aja. Sapi kemaran. Pesen kopi. Tani. Joko Tani kono nek aku arani Joko Tani. Kowe tak kuliahan kok. Ate nak tuwa ya. Iya. Piye? Yen kowe diwelas karo aku, Ya. tulung ngono aku waras. Ya. Nek aku waras, aku arep bebantu karo manusa. Oh iya. Bantu piye? Bantu, ya, aku salah sawijining sapi. Kanggo kaum tani aku bisa kok rakiti kok ngomongku, ya, garap sawah. Nah, ya rungokno ya. Iya, nggih. San. Mengko yen ana dina Rebo Pahing utawa Jumat Pahing, ya, pokoke ana pahinge lho ya. Ya. Kuwi aku njaluk pangan utawa slameti wujuding kupat lepet 44 jajah. Ning upama ora dibancaki ngono kepiye? Ora gathok. Oh iya. Ping pindhone neh umpama kowe lagi nyambut gawe duwe rasa nesu bali nesu pisan-pisan aja nganti ngeplak mbun-mbunan. Oh. Kowe pamelingmu. Iya. Kok nek dikeplak gosong ya. Redine mengkuke Warasno, Nger. Kula aku waras. menehi sabiyantu karo aku. Tak usadani. Waras. Mari sak nalika mari. Atur nuwun. Wis sing hati-hati. Iya. Mulai selamat. Iya, matur nuwun. Aku tak kali yang papan, Pak. Ya, jalani. Anyar Mas, cangkem Mas. Anyar. Iki iklan odol Pepsodent. Kowe iki sapa? Kowe sapa? Kowe sapa? Kowe sapa? Aku sapa? Lah apa? Kok mata kok. Kowe sapa? Aku sapa? Iki sapa? Lah iku sapa? Wong delok. Aku iki takon kowe. Kowe iki sapa? Ya. Kowe sapa? Ya. Kowe sapa? Aku dengar ki bombet ki nyoman. Lah kowe sapa? Jenengem dhewe kok lali, Om. Iya. Sapa kowe? Aku Raja Muka. Raja Muka. Aku niki goleki kabeh sedulurku kalebu Bathuk Bas. Omongan kok ora cetha iki ndak jenggotem nek ndi lek. Iki apa sing marani? Iya, nah. Iki kurang ajar. Kowe iki ngelem ora? Untukku sing isor mok soplok. Lek ngelem iku lho ora kandel. Kowe ngerti apa ora dulurku Bathuk Basu? Tak pateni kabeh. Lho kowe kok wani-wani mateni karo dulurku kabeh. Iya. Aja dipasang kok dipasang neh. Iya. Tak gawakno ae. Jana. Yo popekku. Joko Tani iki sing arep anu. Aku ora nrimake. Ya. Nek pancen kowe sing mateni iki Joko Tani. Aku Joko Tani kengirenake Kala Bathuk Bas. Nek ngono padha karo kowe ngelani dadah. Raja Muka sisan dene tak sirnak mati. Lho kok kawujudan niki? Ilange Raja Muka sing ana wujud widodara buku. Joko Tani lan kowe demi. Nggih. Barang aku kok sampurnake, aku malah wujud jadi kitab Utapa Wida.
Widaraja Muka. Petung iki ya. Nah, mula sakjroning Widaraja Muka iki kabeh wis kasrat utawa katulis ya kalebu petung dina, pasaran dina, naga dina, sasi taun windu wis tak mot ning kono kabeh. Lho, sik kok dimot apa dimut iki? Sing dimot apa iki? Yo petungan tengah kabeh iku. Kowe krungumu mau dimot apa dimut? Dimot. Wis tak lebokke nang buku kono kabeh. Matur nuwun. Iki mligine kanggo wong manding. Ya. Apa kencana? Iki aku melih yo kabeh ae. Nek ana kotarepotan duwe gawe manten utawa ngedeke omah, iki kudu buka wedo iki. Oh, ditung iki. Kok petung tenanan kok goleki dina sing apik, dina sing becik. Ya. Nek nanti kleru iku golek dina, kok nganti pleset aja takon dosa. Ya kuwi minangka dadi tadah kala mangsaku. Joko Tani. Sahrene kowe sing bisa njaga kawilijenganku. Mula ing papan kene aku bakal kandha kelawan kowe Joko Tani. Prayogi sanget lamun Betari Desi prasaja kemawon. Wiwit dina iki jiwa ragaku tak pasrahke kowe Joko Tani. Yani Betari Sri. Mboten kula kicipi yen to kula menika tresna kaliyan Joko Tani Kang Mas. Yen kaya ngono babar gatine wujud kowe. Pari. Kang Mas Bathara Wisnu. Kula nyuwun ageng pangapunten. Awit kula menika sampun wangi mancai dawuhipun panjenengan Kang Mas. Saksampunipun panjenengan menika nyabda kula. Sak menika kula menika wujud pari. Mula Kang Mas, kula badhe titip uling kaliyan Kakang Joko Tani. Kakang Joko Tani, matur nuwun yo Kakang kowe wis gelem gendong karo aku. Kakang Joko Tani. Betari Desi. Iki dina aku wis kawujud dadi pari. Mula aku kepengin topono sak tengahing ora-ora suwene 3 candra. Iya Dewi Sri. Yen to Kakang Joko Tani kepengin boyongi kelawan aku, kudune Kakang Joko Tani nyawisake sego liwet, jangan menir, sambel terong, gereh petek. Aja lali ingkung yenge ya Kakang Joko Tani lan gedang raja sajen. Sakwise aku mbok boyong ana ing omahmu, aku njaluk cawisana lumbung Rara Dena. Cukup semene Kakang Joko Tani. Bapak, kula niku doyak-oyak kali Kakang Lanjam Sura, Bapak. Doyak-oyak lanjam. Nggih, jarine kula niku arepe dipek bojo. Kula niku mau Bapak wong sing kula senengi niku Kakang Sapa dolanan Sadono gong? kok. Kowe seneng Joko Sadono. Nggih. Yen ngono kowe wani nerak waler ing Giliwarna. Babar datine wujud jago. Matur suwun Bapak, panjenengan sampun kersa nyampurnakaken kaliyan kula. Sakmenika kawurutan kula sampun dados jago. Mugi-mugi kemawon ing mangkenipun saged ngurakapi sedaya para kaum tani wonten ing Manding lan sakiwa tengenipun Bapak. Matur suwun Bapak. Ono No madosi kunjuk. kowe tresno karo kowe. Inggih. Yen ngono kowe wani nerak waler ing Giliwarna. Babar datine wujud wesi. Wesi. Oh.
disampurnaken dados lajang utawi wesi. Ning kula badhe titip weli lan Kakang Joko Tani. Kakang Lajeng Sura. Besok yen to kowe arep olah tetanen ana ing desa Poh Kencana Dukuh Manding lan sakiwa tenune. Yen to sampean mai lemah kang singit ora usah sampean kuwatir aku sing tumandang gawe. Mengko lemah kang sangar lan singit kae bakal dadi tawar Kakang. Cukup Kakang Joko. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nggih Bapak, kula badhe bloko kelawan panjenengan bilih kula tresna kaliyan Kakang Sadana Bapak. Kowe tresna karo Sadana. Yen ngono, babar datene wujud. Telo. Kemawon tela menika saged ngrakati sandang pangane wong dusun Manding lan sak kiwa tengene. Cukup semanten, Bu. Gombak iki mau lek Takokno Bapak. sumber gombak apa? Kowe tresna marang aku. Nggih, badhe kula pek bojo Bapak. Yen mlungguh wani nerak waler iki Pak. Babar datene wujud celeng. Celeng. Waduh. Aduh Bapak, kawujudan kula Allah dados celeng Bapak. Nanging boten dados menapa Bapak. Mbok menawi menika gombak sampun kawujudan tela. Eling den eling ing mangkenipun tela ingkang dados mangsane celeng Bapak. Sadana. Kowe ingkang ndak tuwakake ning ngriwani. Nanging ora bisa mambeng kabeh tumindake adi-adi. Adi-adi wis babar jatine wujud. Kowe uga babar jatine wujud klopo. Wujud kula dados kelapa lan tebu. Pramila mugi-mugi kelapa lan tebu ing mangkenipun saged angrembaka lan saged murakabi sedaya kawula warga wonten ing Kepok Kencana Dukuh Manding lan sakiwa. Mugi kabeh manggih rahayu Bapak. Joko Tani, Bapak Pramoja. Tengil, Dawuh Bapak. Dumbet, lan kowe nyoman. Ya iki ingkang diarani wahyuning kamulyan. Ingkang tumiba ana ing Giriwarna. Muga Giriwarna bisa nggayuh marang kamulyan sumrambah ana ing desa Manding. Nggih. Dan kita sagutah wahyu budaya minangkani pamundhut saking danipun Bapak Panitia Anggrara Lampah Joko Tani. Kathahing kalepatan nyuwun pangapunten dumateng sagung para pamitra khususipun dumateng danipun Bapak Panitia. Kasaputing ratri kagem panutup pengatur monggo sami